Gareng. Halo. Kula niku nek sowan ning tlatah Ponorogo, wiwit kula cilik nderekke bapak. Leres. Nganti saya keten piyayi mriki niku nek mirsani wayang ki awet. Lho, lah mriki pusatipun pandemen ringgit wacucal wayang Saestu. Napa melih ingkang dipun tingali niku berkualitas. Ah, ya mboten to, Mas. Wong mriki niku piyayi sing mengapresiasi kok, Mas. Lho, lah nggih ning sing diapresiasi niku cucuk napa mboten ngoten lho, Mas. Cucuk mergo mirsani Mas Gareng sing profesionalismene wis ora kaya ngerti marang kewajiban. Oh, iki wancine leren ya leren. Ngopi. Waduh. Nggih, mboten nganu profesional niki nggih jalaran pakulinan, Mas. Nggih. Wiwit Gareng niku pun dikulinake ya iki tekunono. Gawean apa wae disawang sepele karo wong yen mbok tekuni bakale nguripi. Leres. Tur anu kok, Mas. Saniki wong urip niku sing baku niku nggondheli marang tata krama. Betul. Adab niku segala-galanya. Wong niku nek arep pinter dikaya ngapa? Nek ra duwe adab, ora duwe tata krama niku ya sampah saumpamane. Mula nggih kaya Pak Sugiono niki. Nggih, Duwe anak betul-betul diopeni. leres. Mergo Pak Sugiono pun pirsa tegese anak. Apakah arti dari anak? Niku amanah saking Gusti Allah. Terus Nantinya sebagai penerus keturunan atau keluarga. terus Akalnya harus diisi dengan ilmu yang berguna. terakhir Kolbunya harus diisi dengan kesopanan etika. Nggih. Oh. Mula sangune ya kudu komplit. Komplit. Agama gitu, budaya, ya pendidikan. Nggih, lah mula niki terus kula gandhengke kali Mbah Putri almarhum. Pripun Mas Gareng? Kula ya yen sok putuku tetak tanggapke wayang mergo pancen ngerti tegese putu. Apakah arti dari putu? P iki penerus garis keturunan keluarga. Nggih, Urutane sing ping 3. terus T, Iki apa? urutane sing ping 3, T-ne apa? T iki yen ra kleru lho iki. Nggih. Tak golekane sik. Mergo urung ketemu, kecer T. Lah kok jari ngapa? Aku saiki bareng tambah umur tambah lalen ya. Ya, T iki sing genah iki tetep harus dididik baik otak maupun hatinya. terakhir U. Iki umume luwih cedhak karo simbah. Oh nggih, niku anu Mas, ngendikane kaya panjenengan iki rak nganggo hukum alam. Nggih. Nek panjenengan lagi dadi manten tresna karo garwane. Betul. Ku nek wis duwe anak, wah kuwi bobote terus medun tresna nyang anak. Anak. Kok nek putrane wis duwe putu utawa nyan wis duwe anak meneh utawa putu, ha niku tresnane medun ning putu. Nggih niku pun kula rasake sakniki. Nggih. Dadi kula bojo kula niku pun nomor 3 sakniki. Nggih ning nyatane ya alhamdulillah oleh Gareng dicelengi putrane ya temonjo. Wis mentas kabeh, wis promo kabeh, wis nampa putu. Waduh Pun ngekeki dolanan kula pokoke. Putune nek arep golek dolanan ora usah adoh-adoh, Gong. Lah piye bae dandani terus kon joget. Ya ora ana to wong ngudang putune kok dadak-dadan Gareng lho. Men kenal nek bapak iki ya anu pelestari budaya. Iya ning ora usah dadak-dadan Gareng setelke YouTube, setelke rekaman ya ana. Lah nek ana sing asli lek ya ora mengko anu bae dandani Gareng kok joget ning pos kae. Heeh. Lah kok putuku ora guyu malah mikir, wah mbahku ki edan. Ya ora kok ya. Wong jenenge ya pokoke lumrahe menungso wae. Nggih, heeh. Nembang Mas, nembang. Anu, aku ki arep toke bawa suwe ra metu ki. Napa bawane? Irim-irim laras wangi weton Ngayogyakarta kanthi Purwakantida. Coba, cepi. Kayak apa? Itu dindingan itu. Widodo siapa ta? Sing ninding ki. Aris. Oh, Aris Widodo. Nggih. Ayo. Lunging gadung lumambat wit kabil gading. Sarwa nganggo
nganggo do. Do Purwakantida. Nggih, terus Ana rondo menyang sendang. do meneh. Terus Dang medung, dang medung, medang medung nyangking mendong. Manuk podan, terus manuk podan menclok neng papa gedang nucu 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 iwa ingkang pundung do meneh. kaki dudong umbak gadung kepleset cemplung gadung yom biom biom glo anakmu biom gundal gandel gundal iki dadi mobil siji. Lah iya. Wis ora metu. Wah iki modalku golek pangan anyar-anyaran gareng ya iki. Nggih. Iki iso dienggo lucon Mas. Dadi luku sesuk tak kei apal. Oke. Heeh. Iki tenan iki ya ini teruske lagu. Napa lagune apa? Bebas nggih. Nggih, kan. Yo, apa? Aku yen selendang biru anyar ora apal aku. Sing lawas wae. Oh, arep selendang biru. Lawas wae. Nggih, ayo. Kedep Pesmaan punya wan selendang biru. Kebaya ayo nyilih selendange. Ayo Mi. Ya. Hanya Sapa sing awan wong ganggu nggih. Ini mesti ganggu glibet sapa kira ora. Nanti matuk, Bos. Nganti ra iso istirahat. Ha iya bengi nyambut gawe iki awan istirahat. Malah ora garap PR. Oh, kudune istirahat malah digarap. Oh, teguh, mesti teguh ganggu. Mboten. Ora, teguh ora ganggu, teguh ngopeni mijetin. Ayo. Selendang biru. Selendang biru hamong ngenaki Ano hati Nora tekan ya. Nora tekan batin setiamu. Oh, sareng jiro lu ya. Selendang biru. Pemindo Mas Pandu. Nggih, yo. Tatapan janjimu selendang biru.
Yo, ganti. Apa? Wis lindake Dini. Ayo Dini hari tadi, ayo. Yo, kita tes iki. Sing Kok cul kleru idiak ngono. sing sinden senior saiki junior. Ayo. Ayo, Din. hanya No. Bagus. Terus. Selendang biru. Bagus. Lanjut. Selendang biru amung ngenaki ati No. Nora tekan batin setiamu Sing kok cuma Yo, bareng jiro lu ya. Selendang biru. Suwuk guru Pak Mas Mandu. Oh, ya Ding. tetap ana janjimu selendang ternyata sing lawas ki yo enak lho. Wah, lawas si penak wis mapan. Ayo marake kangen. Lah ngeno. Lah aja nganti ketutup karo lagu-lagu saiki, gitu. Nggih. Anane lagu saiki mesti ana lagu sing lawas. Leres. Mergo lagu lawas iso digawe inspirasi. Oh, lagune Selendang Biru to. Oh, terus ganti anyar neh. Tur luwe awet. Selendang Biru. Sing ana ing Niku nek ya inspirasine ya mesti oke. Nggih. aku seneng, aku padha senenge sing anyar ya seneng, sing lawas ya seneng Selendang. Nggih, ya kuwi adil. Lawas seneng, terus anyar seneng ya sak lumrahe. Ya saking aku saiki duwene ya lawas tok. Oh, alah wis. Lah. Diopeni sing lawas diopeni, Mas. Lah iya no. Kira-kira masem dicet. Ya ora to. Ayo kene. Aku Apa? tak ngicipi anu apa kuwi sinom sing kok grandel. Wah, sapa iki? Anu sing kok Tulung Agung. Ayo Mbak Suci. Malah, kene Mak Ci. Ayo. Aku ya gumun lho, dalange iki Jawa Tengah lho, sindene iso Jawa Timur kabeh. Lah niki persatuan dan kesatuan ngeten iki. Sing Jawa Tengah ya mung Mbak Darsini kuwi. Oh, kae nek jane melune ya Ngawi wong Dung Banteng kok kuwi Iya, ya. kuwi Jawa Tengah, anu Jawa Timur ke Nggih, Darsini. heeh. Dadi ning Sor Tugu Mbak Dar. Heeh. Dadi maju ning Jawa Tengah terus ngene bali ning Jawa Timur. Ya gumantung sapa sing ngundang bacaan. Lah piye to? Suci Tulung Agung, Tulungagung. Dita Banyuwangi. Banyuwangi. Dini saka Nganjuk. Lanjut. Ayu saka Medion. Kae Fami saka Ponorogo. Mbak Fami Ponorogo. Lho, ora hebat. Pak. Jawa Timur iki nek basa didikan sinden elok. Saestu niku wiwit biyen mula anggere sak cek-ceke pesinden kok Jawa Timur mesti suarane hebat. Blitar ya apik, Betul. gitu. Nah niku nganggo warning. Nek saiki ya sing baku sesindenan gending gitu. Sing rada angel kuwi Mas Gareng. Iya betul. Dan sing Jawa Timur muridnya Pak Narto Sabdoswagi terakhir. Oh, Mbak Kartini Sabdose. Oh, Tini Sabdose kan Nggih. Kediri. Kediri. Oh, Kediri. Nggih, Mbak Kartini itu Kediri. Kartini. Ya. Ayo dah. Ah. Ketono. Memanismu kanggo jiwat. Gareng rasae. Ayo. Sing kowe memanismu kang jiwa. Kok malah sedih. Ayo. Ampun tadi. Ayo, memanismu kanggo jiwat. Mas Wardoyo. Nah, iki mau wis aku meneh. Mas Wardoyo, podang kuning Mas. Ha. Oke. Ane oke. Sing nyanyi Mbak Suci nggih. Mengke bareng iki. Ayo. Yo Pak Ci. Wah. Memanismu kanggo jiwa. Ya ora. Nganggo miring-miring barang. Wah, tau lho bojoku. Napa? Bojoku tak anu miring Dik, miring dhewe. Iya. Beda.
cengkoke. Oh, aja nyepelekke bojone Mas Gareng. Napa? Kak Bayu? Nek karo bojone Mas Gareng suarane wah, ora ning sak apa-apane. Pedhot wis pokoke. Iya. Apa ya tet? Pedhot tenan Mas Gareng iki pedhot. Kok pedhot? Sinden niku sinden. Oh, duduh. Lah. Pelatih vokal. Wah. Wih. Bojo kuwi pelatih vokal. Nek nembang wae. Nek nembang. Oh, nembang bengi metu kok omah. Oh. Lho, ngoten. Heeh. Vokal anjing. Lah, Dadi oh Ora nggih. sing gegel iki Carica. oh sik kolu to, Guys. Ya, Agameru ragil. Cite. Ano sarjana S2, garwane ya sarjana S2. Betul. Jan, piyai iki nek sregep ya ngono kuwi. Aja isin dadi pesinden. Tur iki kok keluargane keluarga mateng. Oh, nggih. Jawa Timur itu Bali iki pusate seni kabeh. Leres. Ano. Yeah. Nano. Upama buah no suci apa Mas Ere? Apa Gede? Melon. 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 Nyegrati ya. Nyegrati. Ledi anu diblatok, disigat. Kok kok tembung kok diplathok lho, melon kok diplathok. Kejuwe zaman. Wong kok sadar. Nek disigar wah ya. Mulak-mulak ya. Wah bukakno dikremus. Yes. Iya. Iki nek suci. Duduhe. Nek Mbak Darsini cara buah apa? Mbak Darsini iki buah sing berguna untuk kesehatan. Apa kuwi? Pace. Wah. Pace. Kuwi kena dienggo anu lho. Obat. Tombo diabetes lho kuwi. Makane nadyan tua berguna untuk sing muda-muda. Nggih, nek Dita. Dita ki buah timun. Wah, timun. Jlirit. Wah, ning kuwi anu iso ngudhunke kolesterol. Iya. Iso ngudhunke darah tinggi. Wong nek seneng mangan sate, kudu mangan timun ning saoke-oke. Oh, iso katrol iki iso mudhun. Kolesterol katrol. Nek Dini. Dini iki sing diarani iki yo mengandung vitamin C. Apa kuwi? Blimbing muluh. Waduh, brimbe lekejut. Ah, lho, mula hati-hati nyedak Marai dheweke. ngiler. Dheweke iki sik apa legan ngati-ati yen cedak. Nggih, nek Ayu. Ayo kayak ngene deh. Wah, Apa kuwi? iki kok bentuke ra genah iki piye? Lho. Paling ngenyek kena cedhak. Lah wong lu kok miring kok. Apa nek Ayu apa Mas Gareng? Nah, iki buah modern. Apa kuwi? Pierre. Wah, pir kok piar. Tulisane Pierre kok. Ya. Nek Dedi. Ya. Waloh. Ora det sing muni waloh dheweke lho. Iya. Oh, muni waloh. Ya, Pak Ci. Aku muni buah kluwih kok. Iya. Ya. Umpama mundut Eno. Niki wonten sing ngersake lelagon katresnan sejati. Nah. Wah, iki aku seneng iki, seneng Iya. tanteni. tar tamtu Neno. tak tu roh ti Monitor Mas nggih. Nggih. Waduh kirimi fotone suci aku. Niki fotone suci. Kita. Ayo. Ha. Weh. Ya kudune mbok balesi. Yo lanjut. Ibarat wong numpak Eno. perahu Niki kula kintunaken dhateng pengurus ranting PSHT Sukorejo.
Nggih. Oh nggih. Yo lanjut. Lumampah tanpa Eno. Nenoenan. Neng madyaning jala temah gonjing anggen jeng ning yo tibake podang kuning ning aku nyuwun ditayubke yo tayubke jarahe tanan yo monggo yo mene nek fungsine le urip dadi ngendang yo heeh monggo ayo yuk kok yuk sapa to oh anu nan tapi nebaki ayo bae uji ayo trut ayo ngendang monggo ayo podang kuning tayubke jarahe tanan monggo ayo esuk awan ning omah ora kresnan kaluyuran
Ayo Peto Jawa Timur kene Trenggalek sing apik ya. Nggih. Tau weruh nang YouTube itu wah emat banget ngono. Lah iya no. Dadi wong bocah wong tua-tua nganti sing cilik-cilik lho jogete tayub Saestu. Oh, ning jenenge sing jeneng budaya alat pemersatu bangsa niku tenan kok, Mas. Nggih, leres. Mula ning endi wae budaya ayo padha diompeni ya reog, ya wayang kulit, ya jaranan, ya ketoprak, ayo. Dayanipun. Ah wong kuwi sing dipamerkene mancanegara kok. Bahkan jadi pangerame-rame bangsa liya, Mas. Lah nggih no genah no. Ayo. Monggo-monggo Mbak Dita turang mriki enggal nyanyi. Panjang iki jane iki ramane udah gunung kok piye? Ya brek no. Oh, anu menambah power semangat. Nggih no. Heeh. Karo gugah-gugah. Malik larase pelok patete barang. Wah. Nggih. Ayo. Nyoba suarane Dita iki. Heeh. Diaturke dadi ati, dibawa dhisik. Oh, dadi ati. Ayo. Dadi ati. Dibawani. Iya Mbak Dita, kaya ngapa suarane? Niki kula ketunaken dhateng para kadang-kadang SBA KSFC wonten pundi kemawon. Nggih, ya. Monggo. Ayo, ya Mbak. Monggo. Yo. Among yo. Among ati pawi Tane yo. Banyuwangi kok genah Edan wong. Oh, tarian dhuwur kuat dhewe. Nggih, iki kok dadi ati nggih to. Langgam dadi ati entek dibablaske manis. Manis. Tak duetke Karo sapa? Ki Dalang Doni karo Mbak Dita. Oh nggih. Ki Dalang Doni. Nggih, kuwi ya dalang lho Mas. Kuwi adikku kuwi wah hebat. Doni kae ya. Diaturi kok. Kae yen kae ora manis kae kerok. Ya, siap-siap Don. Ora usah joget ora apa, sing penting aden. Ayo Don. Engko kono. Kok. Yo. luput pisan Ki Dalang Yono ya enek iku sapa sing dhisik. Anu. kena Lagi doyan mangan dhewe terus. Dewi iki paucet Pak. Yo. Pisan Jak jagong ini ra gathok wingi. Ya, Ya. Wis mangan. Apa? Yo. yen gampang Luwe gampang yen angel ke langkung. Yo entek iki, Dit. tan kena tinumbas harta Yo, hati-hati. Monggo, aku pas langgam Doni mlaku renggunu. Ah, Don ae Don. Renggunu kok pasire pas dangdut kudu pas ora Ayo. pas sak balene wong arep ayo. Siaga 1 Don. Yo, yo Dit. Thank you.
esem manise kumpule matu kaya bisa rombonge jantungku Doni. Ya Mas yo statuse dialek kok ngadeg ya tetep ngewel. Lah iya nek suarane elok. Oh, gadem yen iki mau gadem. Sesuk arek nyoba adikku Yono Satria Bersiter. Ha iya. Oh ya. Ya. Malik Slendro, ayo yuk serampat. Oh, ayo jogeke. Ayo serampat. Oke. Ayo gentenan Mas Gareng. Ayo pindho, aku bareng Mas Gareng. Lah, ayo. Jogete ayu iki aku seneng ya. Piye Mas, sampe ta ayu ta Mas? Mbuh. Kok mbuh iki ngapa? Kowe iki perintah-perintah dhewe dilaksanake anak buah, tendane suwuke. Mboten, jane tak anu delok ayu iki piye jogetane. Jenengan nggih pas lho pas gong. Piye ta ning apa ta? Aku ngerti kok, wayan iki anu setelane ayu iki ya sing ngganggu. Lah kok saged. Aku pancen nglumpuke sing ngono-ngono kuwi modele. Nek sehat-sehat ra patek seneng aku. Ya kanu to sing nyeleneh. Oh, kabeh pokoke. Wong kene lagi arep miwiti kono disuwuke iki. Bar joget. Ora. Ayo, ora iso. Rapat Mas Gareng. Oh, yo. Ayo Pakde. dawa lho joget dawa. Ora joget ra padhek. Lho sampe kok. Lho wong kene wis adang-adang karo joget kok. Iki mau jogete kapan? Iki jenenge joget humpimpae ngono kuwi. Aku wis ora. Kok malah megah-megah piye? Aku megah-megah wong dijeglak-jegloke kok. Lah jarene pengen joget. Joget. Oh, alah saployono kowe lho sing ndangi karo aku sentimen. Ora mung senti kuwi, desimeter. Oh malah dawa men. Ayo takon ngadeg iki ora takon nyuwara sik. Nek takon joget jaipongan. Oh, cocok. Ayo Bulan Sapasi. Monggo. Oh, ayu tes sing ndak.
Sing gendang kaya sekak luke rono, luke rene, luke rono. Kowe iki jane pengendang apa karambol? Wis men. Timbang Hirnia. Niki sing nembang sinten Pak Dalang? Ayo Mbak Suci. Oh, Mbak Suci. Kowe bagian joget ayo. Wah. Bulan Sapasi. Ketokno. Wah, ayo. Diaturi. Monggo ayo. Ya, Jos, siap. Monggo. Mas Garing ana sing ngancani joget ya. Ana Mas? sing protes. Pripun? Aku ngadeg ning kene iki dini jawil-jawil. Apa? Badhe kula nggih iso. Wah iya. Kepengin joget dhewe. Tari ular dek iso. Melata. Iki enek bagiane dhewe dini. Ayo. Betul, apa? Niki wonten sing ngersake lelagon katresnan sejati. Nah, iki. Ayo tak duweke karo mburi geger kowe iki. Roko Mas Alfian. Ayo. Ya, Gondo Netra. Monggo ini. Ya Yan, ini Yan. Gondo Netra. Kok kaya anake dosa muka. Ayo kene katresnan sejati. Alhamdulillah, ayo saya wis ana peningkatan. Wis, iki wis cara-carane dagangan wis iso didol. Nggih, heeh. Dadi ibu-ibu niku nek kala mangsa ana request anu nyuwun gambyong, wah langsung nyuwun lengger, wis kecekel pokoke. Ditaruh suci wis. Wis iso, pokoke nyuwun apa wae agar nyuwun pijet ya Pak Darsini kae. Ya kaki bagian nambani kok. Heeh. Ayo Mas Alfian, monggo ayo. Katresnan sejati. Monggo, ayo.
Diaturke, monggo Cak. Yo. Pian iki jane apal ora pede kowe. Pede niku ora pede piye. Lah buktine sik nggawa kepen. Nggih, iki nek biyen ana Cak Dike karo Mbak Nyimut ya ta. Nggih, nggih. Iki ana Mbak Dini karo Cak Dikon. Kon meme, kon meme.
karo Konisa Isah. Wah, Mesake. wis senopati iki. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli sabal muslimin. Yo, tawati. Oh, pakai jalan. Tonggo ati muriko yang berarti yang kandine Quran samakane kabeh pitu surat sunnah lakonan kabeh keluar dan surat kabeh kudu wetenge kalure kabeh lima lagi kasuwe sakabeh sama bisa ngapani Ya terang ninggalang jualan gelar bangga mung sarati non lir kekoneng